Kanjeng Rama ing swargi, mugi asma dalem kaluhurna, kraton dalem kawiyarna, ing donya inggih kalampahana. Karsa dalem kados ing swargi, abdi dalem sami nyandong paring dalem rejeki ing sapunika. Sakataing lepat nyuwun pangapunten dalem dene kawula inggih ngapunten dhateng sesami. Abdi dalem nyuwun lepat saking pagoda saha tinebina saking piyawon. Amin.